Pentingé sinau basa Jawa kanggo generasi enom. Sinau basa Jawa iku penting banget kanggo generasi enom saiki. Amarga basa Jawa minangka salah sawijining identitas budaya sing kudu dijaga lan diwarisaké. Ing sekolah-sekolah ing Jawa, basa Jawa diwulangake kanggo ngenalke budaya Jawa marang para siswa lan supaya padha ngerti carane nggunakake basa iki kanthi bener ing sakbendinane. Kejaba iku, basa Jawa uga ngemot filosofi lan pepatah sing bisa dadi panduan urip. Yen generasi enom ora nggatèkaké lan ora sinau basa Jawa, bisa-bisa basa lan budaya iki bakal ilang sairing karo perkembangan jaman. Mula, sinau basa Jawa ora mung kanggo komunikasi, nanging uga kanggo nglestarekake budaya. Sinau basa Jawa menehi mupangat gedhe, ora mung kanggo komunikasi, nanging uga kanggo mbentuk karakter. Keuntungan utama sinau basa Jawa: 1. Pangerten budaya. Nguwasani basa Jawa mbantu sampeyan luwih ngerti lan ngajeni tradisi, seni kayata wayang lan tembang lan filosofi leluhur. 2. Unggah-ungguh lan budi pekerti. Basa Jawa ngajari tata krama lewat tingkatan basa, ngoko lan krama, sing nandhasake rasa hormat marang wong liya. 3. Pangreksan basa. Kanthi nyinaoni sampeyan melu njaga supaya warisan budaya iki ora cures kena ombak globalisasi.